sebabe Isra Mi'raj menyang sebabipun niku bumi kali langit niku umum-umuman. Pertama sing umum niku bumi. Ngomong karo langit, aku karo kowe apik aku ngit ngono dadi ketoke. Ngit langit aku karo kowe apik aku. Dene apa? Mergo Gusti Allah ke maes-maese ning nggon aku rupane negara segoro, bengawan, wit-witan, lan gunung-gunung, lan liyane. Sing langit ya ora trimo, apa aku wong srengenge nggon aku, rembulan nggon aku, lintang nggon aku, bulut, ngaras, kursi, swarga nggon aku. Bumi ya muni meneh ora wong. Ka'bah nggon aku, kabeh wong do. Wong ngene menawa sing para nabi, para sene para aulia niku do tawaf nggon nggon aku. Niku sing langit ya mung ora Baitul Makmur para malaikat niku padha tuwak ning kono aku lan swarga ya nemanggone ning kono aku para lan nyawa-nyawa anbiya mursalin para arwah arwah wong wali sholihin ning manggone kono aku. Bumi mau ngomong meneh lek ngomongan iki ora ya apa aku gek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kok kasih Gusti Allah. Kuwi utama-utamane sampul-sampulnya menungso itu nenggon aku kok. Akhirnya bumi rana longin terasa jawab jeruh matur nangisani Gusti Allah do Gusti kula mboten saged jawab per anu apa umu ane umu bumi panjang aku aturi ngunggahaken dumateng panjang Nabi Muhammad diunggahke dateng kawula panggilan kula. Akhirnya Gusti Allah ngijabahi Gusti Allah maring wahyu dateng malaikat Jibril lan Mikail langgan ngangkat kala-kala ing Israil Gusti Allah ngendika ini malam 17 Rajab. Malam 17 Rajab iku Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Gusti Allah ngendika dhateng malaikat Jibril, Jibril kowe bengi iki prayo leh maca tasbih. Israil kowe bengi iki prayo leh maca leh apa leh jabuti. Lajeng malaikat kali matur, napa sing kudu ki dinten kiamat napa niki? Durung-urung membaik kowe lunga nyang swarga njuku obrok kowe dienggo ngeteri Muhammad di Isra Mi'raj. Kadang mriku Gus Malaikat Jibril niku teng swarga aning apa buruk kathahipun sekawan dosa ewu buruk niku kabeh do lomban-lomban do seneng-seneng kabeh buruk wau, sedaya buruk wau teng mbakku yang tentusane asma Muhammad. Lah wonten setunggal buruk niku kok mindingku meneng wae tur nangis dheweke kuru. Ditakoni karo Malaikat Jibril, "Lha kenapa? Kenapa buruk sampean kok nangis? Kancane dhewe lomba men kok sampean kok mindingku meneng wae awakmu kuru." Mak Jibril apa? Buruk matur, "Kula sadangune mireng selama 40 tahun sadang kana wut sawan dosa tahun kula mireng asma Muhammad niku ati kula kepengin ketemu kula rindu nanti awak kula kuru niki tenen kula radian mangan radian ngombe lan mboten saged ilem kepengin ketemu Nabi Muhammad. Akhirnya kumala kajibir wes ngono aku sing bakal nemokake sing bakal nyembungake aku. Nah, sebetulnya pun gini kok di Isra Mi'raj niko. Lah oleh-oleh Isra Mi'raj niku teng perjalanan Isra Mi'raj niku enten sing aneh-aneh kata sangat antasipun gini niko enten tiang niku sirai 30 belamba dipun kebui nanti waktu nanti montrol-montrol gede mitra yang kita dirotinasiin ketie niku agenge katai kasus dini banjir bengawan niko. Lah jelas Kanjeng Nabi matur, "Ki Jibril, iku napa malaikat Jibril? Oh, umat sampean nek salat ora tertib, tidak tepat pada waktuna, kita nyebalake salat." Intine ngaten menika. Terus napa meneh? Iki enten-enten malih niku kubur dubur dibuntoni, kubur-kubur buntu. Dalan ngarep dalan mburi, kamare rasa berak, rasa kencing. Iku napa tekne? Maes kewajiban zakat ora gelem metuke. Zakat. Kenapa malih? Jadi kan enten malih Kanjeng Nabi anu niki malaikat Jibril enten tiyang diparingi daging mentah kali daging mateng kok malah milih daging mentah. Niku tek napa? Wis dibujur seneng bojone
Wong niki menawa maca lho niki nggih. Niki tak dilatinasi nggih. Ternyata tiyang ilati ditukeli kanjeng malaikat Jibril, kanjeng Nabi matur niki sinten malaikat Jibril, wong iso ngomong nek ora iso lakoni. Lajeng nomor gangsal niku kanjeng Nabi ndereke malaikat Jibril, malaikat Jibril ndereke kanjeng Nabi niku kan perso kuku dawa-dawa kedagen saking jembogo ngrawuti nang dadane. Dadane sing awak dhewe niku. Niku napa malaikat Jibril? Oh niku wong wis apa niku? Wong seneng ngrasani wong. Seneng ngrasani wong seneng ngetokke alane wong termasuk desa gedhe lan napa siksa ingkang ageng innal ladzina yuhibbuna an tashina al-fasiqina alladzina amanu wa hum adzabun alimun fi dunya wal akhirah. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Niku surat Nur 11. Wong kok seneng ngetokke seneng nek alane kanca kuwi diketok-ketokke disiar-siarke kuwi seneng kuwi besok rai apa niku badhe tidak didadani di grauti niku wau ingkang terakhir nggih menika Kanjeng Nabi bersemale anten bolongan cilik leng semut kok dienggo liwat sapi ya aneh kan niku iku napa malaikat Jibril oh niku wong ngomong kadung terlanjur padahal bahayane gede sangat wis kadung metu ra iso mlebu meneh ya padahal wis lah ngomong lah wis ora dipikir lah jebulane bahayane gede banget kok salah matur insan pikir dil lisan slamete wong kuwi sebab saka iso njogo buta lho nek bisa njaga buta insyaallah selamat ngono dai kanjeng Nabi mangkane ing pil akhir payakul khairan auliyasmut bagaimana orang yang gelam iman, orang yang imannya Allah nanti akhir nek ngomong sing apik, nek ngomong sing apik luwih becik meneng lajeng manso matang aja wong iso wong meneng akeh slamete. Iki bab salat kula wau. Ya Allah, niki nonton dongeng malaikat Jibril dipun damel dening Gusti Allah niku dipun paringi suwi kathahipun 600 suwi. Dan malaikat Jibril sangat senengi ngilangi lo cara kula jenengan gadah klambi anyar yo ngilangi lo masak-masak menika. Dalem malaikat Jibril matur dhateng Kanjeng Nabi dhateng Gusti Allah, Gusti napa menjenengan damel makhluk ing kalakung sae dibanding kula ora. Akhire malaikat Jibril saking senenge saking syukure salat rong rekangat perkangat kalih dasa ewu taun. Perkangat kalih dasa ewu taun berarti nek kalih rekangat kang desa ewu taun. Dan kalau sampun rampung lah sholat, malaikat Jibril matur do malaikat Gusti, apa anjene dalem makhluk ingkang lakon sae? Ya aku duwe nabi, ya iki nak tak jenengi iki Muhammad kuwi kekasihku. Muhammad kuwi duwe umat, umate wong cilik-cilik dosane akeh. Nek sholat pikirane tekan dinti, salate umat Muhammad rong rekangat sing ming sedilit pikiran itu kan diri itu sana oke kalau tak senengi timbangannya sholatmu tapi sinten mau nggak sholatnya sinten malaikat Jibril sinten apa sekarang dia sewu tahun kok ngoten Gusti sebab nek sholatmu aku ro akon nek umat Muhammad sholatnya aku sing akon hari ini bandingan itu binti begali sholat singkang jengking paling suwe. Nek sekarang rekat paling saya pinter bapak banget kalau belum. Gang salmanit bapak pinter nih paling saya enak enten bapak bang. Niku mawon diselengi kalau Gusti, Gusti Allah lah disyukur. Wis sholat, niki sholat kebutuhan ibu awak ibu ambak buatin buatan sinten. Sing butuh niku awak ibu buatan sinten sinten niki kewajiban. Monggo dipun tindakaken awak ibu angger gelem katek ke dawuh, insya Allah. Insya Allah uripe kepenak dunia tekan moga-moga kalau dhewe sak keluargane monggo langkung-langkung tiang kakung iki dadi kewajibanku angpusaku wahaliku naro jagane awakmu lan keluargamu aja nganti kecemplung neraka dadi ning garwa putra kok dereng salat dilingke ayo salat iki salat dhisik turu ya turu ning salat dhisik dolan ya dolan ning salat dhisik mun aning bal-balan, ya ayo bal-balan,
neng yo salat dhisik. Kadang-kadang saking bapak lain saking apike, ora ora salat salat isya 12. Wah, ora salat isya jebulan ngetekan tekan subuh. Ya mungkin-mungkin